betah. Pak. Ngoyo 2000, ngising 3000, adus 5000, turu 10.000. Bersih banget apa berkoyo? Mas duitnya ngoyo tok. Walah, Mbak. Ngoyo 2000 tok, urung ana jujule kat moke urung payu-payu akeh sampeyan tok sing larisi. Jar prige Mas kuwi? Ngono ae, Mbak. Kuwi nang kene 3000. Oh, sampeyan rene maning karo ngising. Cocok iki. Ya wes, yo iso bae lah. Selamat datang di toilet kami. Kosong Mas. Kosong, silakan. Mas, aku mau ngising tok. Iki saya nonton 3000. Ya kurang kok. Ngising di 3000. Ngoyo 2000. Berarti kurang 2000. Sampeyan iki mesti nang ngising karo ngoyo.